kula yang sedaya ngenangen napa ingkang sampun didhawuhake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika dawuh al-imanu yazidu fi kulli yaumin. Imane manungsa kula yang sedaya niku tiap hari akan bertambah. Jadi imane kula yang sedaya bakal tambah, saya dina saya tambah keimanan. Tapi enten syaratnya pripun iman itu saged tambah. Nabi lajengaken malam yakul al-haram. Malam yakul ing dalem selebih ora mangan sapa man al-harama ing perkara sing haram. Dadi iman kula njenengan niku tiap hari ganti dina, ganti bulan, ganti tahun niku bakal saya tambah ning ana syarat selagi ora mangan barang sing baik harus secara zatiai zati memang niku pakanan atau minumane haram utawa secara sababiai cara perkulihin niku kanthi cara sing boten mergo napa nalikane ana wong niku kok mangan barang sing haram, pakanan minuman yang kita makan nanti akan menjadi darah dagingnya kula panjenengan sedaya, terutama bapak-bapak sing bijing kula nyasaya utawa sing nom-nom ngoten niku sing pengin duwe anak turun ingkang saleh-salehah kedah didadosaken pakanane kudu pakanan sing halal, aja nganti pakanan sing haram. Cara perkole nggih kedah cara sing halal, aja nganti cara sing haram. Mergo terutama wong lanang punika sing wajib nafkah keluarga. Nalikane keluarga kok dipakani nganggo barang sing haram, otomatis keluargane bakal ruwet, bakal gedrah, bakal kakean masalah. Kalau sing bapak-bapak nggih pengen gadah anak ingkang saleh-salehah, hindari makanan-makanan ingkang haram. Mergo napa sing dipangan wong lanang niku mengke sing jadi sari damel menjadi sperma. Nalikane kula sedaya kok saged menghindari barang sing haram, ora mangan barang sing haram, keimanane awake dhewe bakal saya tambah. Mergo zaman riyen punika wong niku biasa mangan barang haram. Mangan kula nggih biasa. Minum minuman keras, mabuk nggih biasa. Tumindak perkara sing elek nggih biasa. Lakone nopo mawon nyolong zina niku biasa kan wong zaman riyen. Tapi nalikane Nabi Muhammad dugi, Nabi Muhammad nyebarke agama Islam dirubah sing ngene ora apik supaya dadi apik. Sing ngene tumindake ora bener supaya dadi tumindak sing bener. Sing ngene kulino nglakoni perkara-perkara sing haram diajari saya sithik saka sithik supaya iso nglakoni perkara sing halal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhake bada'a Islamu ghariban. Islam itu pertama kali datang itu sebagai sesuatu yang aneh. Lah kok aneh lagi aneh? Mone do mabuk angsal bar teko Islam ora entuk do mabuk. Ugi dawuhe Nabi wa sayaudu ghariban. Engko bakal ana waktune Islam niku sesuai kawinane bakal menjadi agama sing aneh. Lah niki sing paling penting dawuhe Nabi lanjutane nggih punika tubalil ghuraba, bejo kanthi banget wong-wong sing aneh. Wong aneh pripun? Muga-muga kula njenengan padha ning golongan niki mergo dijanjike dening Nabi uripe bakal bahagia. Sapa niku tubalil ghuraba? Nggih punika alladzina yuslihuna ma yafsaduhun nas. Wong sing tetep berbuat apik walaupun ning sekitare niku boten nglakoni keapikan. Ora kakean alok-alok, ora kakean komentar, ora kakean ngacak, ora kakean golek salahe wong liya. Niku aneh. Mergo umume manungsa ya ben sakniki niku seneng nyalahke wong liya. Seneng ngelek-ngelek wong liya. Seneng nacat-nacat wong
liya. Makane unen-unene wong Jawa niku ngeleke wong tuwa jaman riyen aja kakean alok-alok, mbok yo ndelok ketoke dhewe. Kok senenge golek salahe wong nganti ora sadar karo salahe dhewe. Niku sing umum nggih ngoten niku. Ning sing ora umum nggih niku wong sing tetep apik walaupun ning sekitare niku mboten apik. Contohnya lah, contohnya ibu-ibu ngoten niku ora biasane sing gampang alok-alok. Ana anake gitu aku ngoten niku ora sengaja nyenggol piring sing ning meja terus napa-apa pecah. Mesti diseneni. Piye to nek mlaku kok mripate ora gawe ndelok. Roti piring sisihan kok malah disampah. Ngerti apa ora? Kaya ngono iki ku malah cilaka timbang kakean alok-alok. Timbang kakean omong, timbang nyeneni anake, jenengan senengan nganti model piye piring sing wis pecah ya ora iso balik utuh meneh. Luwih apik lek ndang jipuk sapu, jipuk ikrak piringe lek ndang diresiki. Mergo napa nek ora lek ndang diresiki engko ndak nyilakani dadike wong liya Contohnya meleh ana wong ning sekitarane kula jenengan sedaya buat sampah sembarangan. Niku ora umume ngoten niku nggih. Umume ora buat sampah angger sak nemune dibuang. Tapi kula jenengan sedaya mendhet sampahe dilebetke ning sampah. Dan niku termasuk wong sing aneh. Mergo apa umume wong mesti yo ngenangane alas buat sampah sing jajar mbah luweh. Wong sing buak ora aku, wong sing buak wong liya. Tapi kok kula jenengan sedaya saged sampah sing jajar dipendheti dibuat ning sampah kuwi berarti termasuk wong sing bejo didemekke dening Kanjeng Nabi. Niku aneh kanggo sanget. Mergo zaman saiki punika ana rong perkara sing angel digoleki. Zaman saniki ana rong perkara sing angel digoleki. Sing pertama nggih punika golek rezeki ingkang halal. Uripe kula jenengan sedaya kira-kira saya tambah tahun itu saya enak utawa saya rekoso. Saya enak. Uripe kula jenengan sedaya saya tambah tahun niku saya enak. Kula jenengan sedaya mungkin enten sing menangi zaman riyen durung ana listrik, enten nggih. Zaman riyen durung menangi listrik. Rono rene niku nggone sentir nek ora napa Petromah nak sing sugih yo duwe Petromah ngoten niku, nak sing biasa-biasa nggone napa sentir. Omah-omah sakniki wis dumenggo listrik kabeh. Lho zaman sakniki niku saya enak. Nak cerita zaman riyen punika wong lara niku mergo ora iso mangan. Nak wong saiki kuwali lara mergo kakean. Lho nek manten niku saya tambah omahe wong sakniki nggih mewah-mewah, sugih apik-apik kabeh. Beda karo omahe wong zaman riyen. Penggaweane wong sakniki niku lho nggih enak-enak wong lungguh ngoten niku ning nggon sing AC, ning nggon sing nyenengake. Wong dhisik punika nganti ten pundi ning sawah angon. Wong sakniki niku wis enak dalane lak dipun alus kabeh. Lah wong zaman dhisik punika dalan niku apa lemah jeblok. Nak zaman riyen punika golek rezeki sing halal gampang. Ning kehidupane cobane angel. Ning kuwalik nak zaman sakniki kehidupane saya makmur, saya gampang ning ana siji perkara sing angel digoleki. Napa niku golek rezeki ingkang halal. Niku angel ra kawan zaman sakniki. Wong kadang ana sing maidu ngoten niku. Piye golek rezeki sing halal, wong sing haram kuwi kadang goleke ya angel apa meneh kok golek sing halal. Lah sebisa mungkin kula njenengan sedaya kedah saged pados iki ingkang halalan thayyib. Sing nomor kalih napa golek kanca ingkang saged dipercaya. Niki nggih angel zaman sakniki, umume zaman sakniki niku kanca kula njenengan niku akeh. Wayahe ra karuan, enten kanca omah nggih enten, kanca ngaji nggih wonten, kanca PKK-an nggih wonten, kanca fatayat, kanca ansor, kanca kuliah, kanca sekolah, bahkan kanca Facebook, kanca Instagram sapirang-pirang. Ning wangel niku siji napa golek kanca sing iso dipercaya. Niku wangele ora karuan, mergo apa? Umume wong niku senenge punika dipasrai ning ora iso njogo. Contone jenengan niku titip
barang yang ini rencana panjenengan arko jumlah 5 juta. Ngono kuwi jenengan tagih setahun 2 tahun kas kira-kira tambah utawa saya kurang. Saya kurang. Mergo napa nggih niku wau menungso punika sing jaman sakniku angel golek wong sing bisa dipercaya. Kadang pun derek kula panjenengan sedaya pun suwine ra karuan kebutuhane nggih dicukupi. Napa mawon dicukupi keluargane kangelan nggih dicukupi ning kadang malah berkhianat bisa pirang. Nalikane kula nyusul kok saged nemu tiyang ingkang saged dipercaya dipertahankan. Mergo umume manungsa punika ngapusi niku buantange ra karuan. Senengane niku ngapusi. Iki pelem rego pira yu ngene iki. Ngene iki ya sekilo 30.000. Kok larang men to sekilo 30.000 pelem sak upil ngene kok 30.000. Ngoten niku ya maitu lha upil kok bedine kaya ngene lanjur irunge bisa piro. Lho ngene iki ora entuk kulake 17 wae ora entuk kok iki aku berarti mung 2.000 padahal kulake ora ana 20.000. Wah enten sing model ngono kuwi. Makane Nabi yo janjekake wong sing dodol kok jujur niku manggon ning swarga sing dhuwur. Nalikane kula nyastaya saged jujur kalih sinten mawon boten gampang ngapusi iso dadi wong sing dipercaya bakal dadi wong sing bejo donya akhirat. Amin Allahumma amin. Mugi manfaat kula nyastaya supados kula nyastaya tambah sae tiap dintene, tiap ulane, tiap taune tambah sae, tambah keimanane nggih bakal saged ngindari barang-barang perkara sing haram lan saged pados rezeki ingkang rezeki halalan thayyibah. Muga-muga anak turune kula nyastaya dados anak turun ingkang saleh salehah. Dumaake kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya rahman ya rahim. Ya hadiah sahabat Allah di lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ajibur rahmat wal manfaat wal barakah wa taufiq wa hidayah wa tibatan sabil balaya. Wajjada daruni fil akhirati wal hadin wal kanati jami'an man hadara fil adil majlis. Rabbi hawaijina wa hawaijina wa hawaijin wa hawaijin dunya wa hawaijin akhirah. Fagada masyida ilhaman wasabda. Taqabbal du'a ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.